Tang Rembulan sampun katur didina matur sepanuhun sangat bebiling samangke kebadi dunung wonten monggo nyaket kanca-kanca gadon kutut manggunge ditagih Mbak Suji. Nah menika kanthi lelengganke mawon mergane do banget ya. Nah maka sinambi nglaras mat-matan kalian kanca-kanca gadon campur sari jil saking Bluro Karang Pandan kang dipun pangarsani Ki Jono Wongso Suseno. Sumangga dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. De. Waalaikumsalam. Menika nuwun dawuh panjenenganipun para among rawuh, Nduk. Ngersake apa? Kutut Tanggung. Wah, ya. Cocok. Diurutke saka kiwon, Nduk. Sapa? Sujiati Kahimsa Prameswari Lebdo Budaya. Alame pundi? Mangga. Wayahe wos. Mangga. Oper Mbak Nining. Hah, cocok. Mbak, Kutut Manggung. Uru keteku. Maka, maka lajeng sebangga diun. Maka Bu Suci. Pati-pati duwe bojo sik nek lungi sah nganggungke Kutut Din. Kowe iki kualik. Piye maksudmu piye? Di anak sik nganggungke wis ora isah lho kok di anak. Lho carane to. Nyatanya. Lho aku kan seneng tetulung. Tak warai lho. Pramitra Kang mi Noyo
sugeng lenggahipun para tamu. Sugeng. Sore. Are hawane sejuk ya, Nduk. Iya. Weh, metu kutut manggung. Ya. Swantene Mbak Sujiati menika kagem para tamu sedaya. Mangga. Omben. Belomben. Belomben lumben. Romben on. Sinden kok kafe ya. Artinya khusus spesialis dandu. Oh ya. Nek Dina ki kutut manggung urung gaduk. Nek jaran goyang malah gaduk. Ya. 14 ke bar kutut manggung lajeng ke wolo jaran goyang ya. Kudu nyungklang kok jaran goyang. Podho-podho jarane kok ya. Mangga Bu Suci. Pakan no no hatta pakan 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 no.
nyungklat.